Pandangan Raden Suro Manggolo Wijil saking Sapigerep Sukapura support dumugi Kabut Bromo channel tembang niki spesial saking Mita Inahyu official from DJ Triwahyu Sukapi Project Remix. Sirap sitem permanat tatan sinten kang sabawane kang ala lesik bebodongan tansami obah ingkang sami dhateng memaring resang bapa jumeneng wonten papan pagelaran Jawi tumuju wonten ing sanggar pamujan. Tumujunan kuku sing duka kang temelung tumuju wonten papat kibrat lima pancer kang dipun panggeni dening sang bapa ingkang sendakep selamet ngati-ngati berpasan nutupi babahan bawa saka mata kaji onco indriya ingkang mandeng pucuking Bromo sumber jajana tegas rupane jalma kang ora lumrah bebasan tojeng setan peri gentayangan kretekan gunung ilmu panas pati Nora tegas kodane resang bapa sigro kang sendakep selamet ngati-ngati bebasan nutupi babahan bawa saka mata kaji onco indriya kang mandeng kuku sing duka kang temelung Wawantara sarira pisang bapa ngantos para samala nyalis pemangantar-antar pun pemangken kendeng musik pasang sundhuning antariksa pasang sundhuning antariksa sundhuning kayangan Suraya dandamel kagete para Jawata agung wonten ing kayangan Suraya handamel para dewa dewi para hapsara hapsari para widodara lan widodari kang sami tumurun wonten ing ngarsa padha sigra anggrawi sumbere goro-goro ugi trakah kiri-kiri para darane resang bapa sigra kang ngadeg sing buta kang temelung kang ngebebi papan pagelaran Jawi
Sini, kumpul. Eman cantik. Kumpul, ayo para perempuan bertanya dipulangkan satu-satu, ayo. Eman cantik.
Ayo, kembali ke kalangan. Ayo, kembali ke kalangan. Ayo. Sudah mau pulang ini. Sudah malam. Kembali ke kalangan. Eman eman den cantik Beku Ayo. Foto-fotonya yang buat ini dipulangkan satu-satu. Yen to nganti mung sisi Mulai. This is a special perform Senggolo, Momo, Seno, Kalimo Soto, support by Abba, Kamto, and Nanda Larasati, sponsored by Poloto Project. Ayo pegangi orang tua, pegangi.
Oke, terima kasih adik-adik.